alaihi salatu wassalam. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, man asroja fi masjidin min masajidillahi fi Ramadan. Sapa wonge sing ngurupno lampu ndek siji masjid saking pira-pira masjide Allah ndek bulan Ramadan, kana lahu nurun fi qabrihi. Setunggal wong iku besok nek mati ana kuburane padhang oleh nur, oleh cahaya. Mesti wong-wong muga-muga padhang kubure. Lah iki duduk nguripno kaya Yudi mang katene magrib nang masjid, lampune masjid diuripno cetek marmole. Gak ngono iki maksude. Maksude yo bayar listrike sak wulan tah ngene. Oh yo ojo dimaknani ngono lah, nguripno yo gak ono peteng terus tak gawakno lampu. Lah ngene lah. Ya contoh gampang niku wau. Sak wulan iki lampune masjid tak bayari. Lho, krungu hadis kaya ngeten iki. Sapa wonge sing bahasa gampang kula niki nggih. Niki bahasa gampang kula. Sapa wonge sing bayar lampune masjid di bulan Ramadan sak wulan iki tak bayari. Meneh oleh nur ndek ngene kuburane. Kuburane bakal padhang. Lho mesti ngenten lak royokan. Piro lampu sak wulan ae? Ambek padhangi kubur. Nomor loro, janjine Kanjeng Nabi. Wa kata balahu ditulis kanggo wong iku Allah nulis kanggo wong iku sawabal musallina ing ganjarane wong sing salat fi dalikal masjidi di masjid kuno mang. Lho loro ngono. Oleh ganjaran kaya ganjarane wong sing sembayang di masjid iku. Wa salat lan ndongaaken alaihi ing atase wong iku sapa al malaikatu malaikat. Lho didongakno malaikat. Sampeyan ndonga apa terus malaikat sing amin umpamane ngono. Ya mandi ta. Wastaghfara lan nyuwunaken ngapura sapa malaikat lahu. Wastaghfara anu faile teng wingking. Wastaghfara lan nyuwunaken ngapura lahu maring wong iku sapa hamalatul arsy malaikat sing nyangga ares njalukna sepura nanggone wong sing ngurupno lampu ndek masjid ndek wulan Ramadan iku mang madama dzalika fil masjid. Selagi lampu iku sik urip ndek jero masjid. Masya Allah. Pinten sih masjid niku enteke? Pinten? Siji oleh padhang kubure, loro oleh ganjarane wong sing sembayang di jero masjid niku, telu didongakno malaikat, papat disuwunno ngapura ambek malaikat sing nggawa ares. Ya Allah. Ayo dibuktikan. Mesti ngeten iki royokan. Dope mati, tak tukono. Iki durung bayar listrike PLN lampune masjid. Ramadan ini tak tanggung. Piro sing garan? Pirang atus sewu sih. Nek dibanding kalau niki nggih mboten bandingan dunya ambek akhirat. Aja syukur ngomong kula niki nyambut gawe digawe sangu akhirat. Bayari listrike masjid di bulan Ramadan gak gelem. Atase piro sih? Mugi-mugi mangke jenengan sanjang sak mampu kula beke enten masjid utawa musholah utawa langgar lah sing boten enten sing bayar listrike, kula siap. Mugi-mugi diparingi Allah saged. Amin.